KH Anwar Zahid satu kecamatan jadi ngakat. HWKWKKWKW. Eh, wes kate jam siji loh ini. Sopo ngomong tekoe ayat telat mau. No? Matur suon. Aku tadi kan di awal udah minta maaf. Saya disalah nosek di paido. Ngapun ten bu, niki wau soalnya. jatwale telu dipeksa karo Gus Nafik. Kula niku awali pertama jam 8 lewat 5 eh berapa ya? 8.15 wis naik. Maring ngono selesai jam 9.15. Langsung melayu, setengah 10 munggah. Terus dipeksa karo Gus Nafik. Ana masopik barang. Akhire ana nyanyine sulawatan. Suwe sak cepet, cepet no sek leren bagi-bagi sarung. Terus Woy, aku mau jalan yuk, adik makan. Takut eno, takut jemput yang mau. Mau langsung, muka mobil, ber, merenek. Aku yuk gak mampir karaoke, yo gak. Ke pelayu Toto kini langsung diseret, sampai sahabat-sahabat banser, yuk. Geretak-geretak-geretak. Ngono, dicetoti, sampai ngono-ngono itu. Sampai bar seri lu kualan. Weh, weh, gaulah weh, gaulah gini. Ngoni gue say, gini, gini, gini. Ngoni saya, yes, aku iso ngote. Yes, aku iso ngote. Aku mikir, saya iso ngote aku, toh itu ngono senengnya. Nggak, ngga, ngga, Ya, aku seneng mah. Ngini kok karung ngoni kok, enggak level. Halo sayang. Aku hendon kok. Mbak-mbak, ibu-ibu nek ke aku kok gemes yang nomodelnya. Ini ku mau aku diseret-seret karo banser. Anggite, matur suun, banser atas penyeretannya. Eh, tak ulangi, sahabat-sahabat, ya. Lek yang ngawalinu, yang dikawalinu kayak nonggon longgar. Enggak, ya. Eh. Wek wis we, sing kanan kiri yo yo gak nyalahno sih aku banser panik gak nyalahno. soalnya jamaah iku ngerangsek gak kena dibendung. Kan banser kepengin menyelamatkan aku. Hmm. Loh, sampean gak rokok kok rondo-rondo konong kono akeh. Yo banser iku pengen aman aja sampai aman ngono. sampai gretek-gretek gretek-gretek. Lha sange aku dicengker ngene pisan. Kiwa tengen dicengker. Lha aku kate lembean lo gak iso. Dadi aku akhirnya mlaku Salah aku mlaku wis Kanan kiri do ngerayah-ngerayah, nyetoti golek i pipi. Coba makane bener e, ya. Kanan kiri rapet. Lah sing aku dijarno mlaku ngene, kan aku isok membela diri. Mengko lek ana sing nyetot pipiku, wes kan ngene. Lah aku dicengkerem ga iso obah nang. terus aku bisa melakukan enak ngene banser tetep kanan kiri set kasih jarak lah aku malah di puwepe di perkes banser aku gak diperkes perkes jamaah malah diperkes banser oh, banser ya melu gemes sih karena sang guyung guyun dan anggotamu gak ono sing ngawal Yo, harusnya dibantu sama anggotane komandan lenek lenek polisi kan pengalaman mesti no tapi no no no. Nge -nge -nge. Itu, gak gano bayarannya yang males so. no. ada nge ini padahal kulong itu nih gak bantu tugas beliau ngenteng no tugas beliau umpama gak dibantu kualan nah, kayak, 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 punti -punti, ini lah kiai kiai sing ngaji tan pun di pun di nih kesadaran dogone masyarakat cek nakal cek jahat akhirnya akhlaknya api-api saya kata nyolong gak sih saya kata mendem gak sih akhirnya meminimalisir tindak pidana tindak kriminal tugasnya kapolsek saya enteng. lega dibantu ke yang mesti kualan paling anggota apa jenenge polsek di kecamatan puri ya oh ngoro ngoro berapa dan anggotanya dan 34 cuma sak kecamatan lo polisi ini cuma telung puluh papat padal sak kecamatan Ngoro sing nakal wirae iki nglumpuk nduk kene wis sakmene durung sing e kondong-song-song kono iko ayo nah kaya kewalan kapolsek sak anggotane kaya kewalan dibantu karo kiai ngono kekawal